Bah iki pancing guys. 1 juta lebih, Bu. Ayo. 1 juta lebih. Karbon nanti bawa habis berjambah. Karbon loh. Luarang ya. Itu murah, Bu. 15 juta ya. Yo. Tak tuku peda. Iya piro? Lah iya. 2 juta 20 juta ke atas ya. Tak tuku. Tapi lah sadian teng kaya teng ngeten-ngeten iki nggih mboten mlaget, Pak. Oh, ngono ya. Nggih, maksudnya sekelas harga-harga Pak motor. Sing kelasnya mancing mania ya. Wong sugih sih saya. Lah niku dibayar lho, Pak. Kae alat istik ora mati. Kayak YouTuber sing damel Jawa, Shimano, Ryobil sekali, Pak. Dijangan ribu. Sponsor. Iya, sponsor motor. Tasik disukani alat larang-larang, tasik dibayar. YouTube tasik dibayar. Lah iki rong gajian nih. YouTube. Pokoknya tanggung jawabnya mados golek Pak Gedi ngoten, Bang. Iki lho wis meh 2000 kok rong gajian iki ya. Kita lebokne itu. Mancing ya, Pak biasa, Pak. Mboten. Aku biasane Pancingnya yang 15 juta ada. Ya iki ngapro malah disemprot. Iki 575. Kuwi gur pertanian nak andalane. Lah nggih malah nyotro sing disemprot. Sing mancing lho masih kecil sih lah. Ini gur nih, anu boni. Lha mesti rene lho Pak iki aku kono tak antani ning ngarepan kono aku serang ngerti kok ngono. jangankan mancing ngono lho. Tepi tulasane nek mancing lele to. Tak turuti tuku bahan. Aku kalau mancing konsone entok sampai bar aku entok sitok ya entok. Iki apa rile? Wih, iki tak apa-apa. Rile. Bis, bis. Gila. Oh, apa? Bis. Iki kok iki lagi. 210. Oh, malah murah ya. Ada. Malah kudu ngenyek iki piye iki ceritane iki. Ya milih suwi ra. Sik anu. Apa tak ae? Ngenyek nono lho, Pak maringan kok lho. Apa ya? Ngenyek iki heeh, Mbak. Mari. Leleng gele, aku sering ngenyek karo di kamar ngono. Yo omong iki lho. Iki lho, bis. 1 juta. Ora iki lho. Banter ngene putih-putih ini ya. 2 juta 300 Oh, lelek ngasih tembung iki masih tak tinggali KTP, esuk-esuk aku tak rene neh. Langsung ah. Sekian KTP dibawakan sik. Tiba larang ya. Cepet karo omah lho ya. Ning omah Abang. 195, Pak. Ning omah Abang. Kecilin apa gas sama yang ini? Jarene gawe sing gedhi. Yang Ini gawe sing gedhi. Pas ora iki. Lah ya, Mbok. Iya nek masangnya. tak pasang ini. Lagi pasangnya. Iki nyepot-nyepotnya iki yo pinter lho Mbak Sembilan. Aku ora ngerti blas ae. Kadang ayahe anu meneng to ya aku ngerti piye to. Sing ngerti biasa mancing ah. Kok pantes men ya rupane lek golek warna ya. Mau ning geting wong mancing, susi anake seneng mancing. Sing gedhi sapa iki? Di atas atau Geting karo wong mancing. Nah kok saiki anake seneng mancing. Iya iki apik. Oh, apik iki. warnanya ini warnanya. Iku ya apik kowe bis. Hati-hati ojo ambil. Nah, yang pilih sih. Ini ada tapi Pak isi akan kesel lho Mas. Mau ora pulsa. Yang wis yang milih. Ini wis. Bingung. Iki gede. Mau wis kan wis apik. Kalau gede kayak Apik. ono kae. Kae Sing kae to gedhi kae lah. ono kok.
Kalane tambah boleh gede wis wae enak. Nah iya bener. Nek koman kan duwe cilik kae. Gua sing gede bis. Gede. Abang. Abang iki lah. Sebelah etane lah kuwi lah. Kuwi gede apa ora? Ukurannya kan enten yang iya, ada Walah iki pancingnya murah. Orang ngerti ta aku. iya jadi pinggir cekel-cekelane penak. Iki. Oh, ki cekelane penak maksudnya cekelane iki. Walik ya. Iki. Walik ya. Iso ngene. Lah iki nyapone. Nah, ngoten asline, Pak. Aduh. Iki le cekelane penak le. Iki lo, iki ae abang gede. Iki arane gede iki ta? Delama. Gede abang ta? Oh, Delama. padha ae. Iya, gede. Oh lagu ya gede kuwi, malah gedean kuwi. Gedean iki. Ini gede cilik. Sini Wes, ini. Berapa harganya? Oh, dikorting iki karo Mas. Wah, 205. Ini kulo iki kuotingannya 50%. Ayo kortingane Oh, yuk. 50%. Lah bakule terus melok sapa? Melok aku. Melak mboke ta. Ini tinggal lanjut ya kulo iki. Lah tukunan iki kan mesti. Ya iki kulo digajak. Mau sing jajak lho mau. Alah si Rene wis manung. Cantik-cantik ya. Oh, iya paling. Kudu rene ae. Boten kepetan. Enak ora? Iki gua nek nek. Boten saged, Pak. Iya, sangat tenang, Pak. Oh ya mahal. Wes, sampean piro iki mau? Nah senare ora. Ini sampeyan sing pengen ngantri itu enak iki tidak aneh. Terus 40. Iki jalare jalane nane ibu nane nek. Oh. Ini 1.100.000. 1.100.000. Senare ora. Ya nek ganti kawasan. Sesuk ning ae senare Ora ya Mas, engko nek kekurangane KTP tak tinggal kene tenan lho. Besok-besok tak keruput rene langsung. Itu malah. Kuwi lho malah ketu jolo. Siapa? Sungguhane. Nggih. Itu niku sampeyan nyantai. Jolo. Ngane. Jolo ni Jolo, sama. Pak. Malah ketu jolo kaya-kaya. Pancini ae, Pak, ben-benak, Pak. Ini ngane kowe. Pemancing. Ini sapa kuwi lho? Wis apa? Bapake nganu Bapake sampir. Kuwi bekas wae kan ninggal. Jare, Pak. Oh, jare. Yo ane sapa Mbak bojone Siapa? mutung bojone nyatane sapa? Kang Men ta? Mas Gimen ta? Sejolo kuwi anu ya. Ngapung mriku delok nyantai ibuke niku cek kowe to. Teng ngapunge niku, Pak. Aku bulan dine ta. Teng nganune Pak Sumrone, Pak. Alah iki sing ngetokne malah ya sing ngetokne dhewe kakake malah. Amin. Nuwun nggih, Bu. Pak, suwun, Pak. Saya Wes, ngarep bis. sudah Andek. dapat. Sekarang tinggal kuliner. Lho kok sing sedeng? Ya sedeng toh. Lanjut makan nasi goreng. Oh, hangat teh, hangat teh. Aku teh hangat, Sita. Bisa jaman. Sego goreng guys iki lho ning etane kantor polisi Pedotan andinge grosir sebelah grosir Pedotan. Wah, mantap sego gorengnya. Ini tadi kan hangat oleh ini. Iya.
Mantul. Mantul. Enak Mbak. Gamongi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tahu tuh kan. Guys. Iya. Yo, laku. Nya. Apa? Kalau mie goreng Mantap ya. Kerupuk gulai. Masih rupanya ngene iki tapi jan enak banget. Pedotan. siapa ya sebab Iki sebone anu mie gorengnya guys. Iki yo enak mie gorengnya. Ning etane grosir pedotan iki lho. Kantor polisi etane sing sebelah kidul Lembong. Enak iki. Perlu dicoba iki. Sego gorengnya barang mantap. makanya perhatikan ini tak nolak goreng Iki lho. bagi konek desa